Aku kawula Ngayogyakarta ngajeni. Tembung ngajeni duwe teges ngurmati marang wong liya. Ngajeni uga cekakan saka ngapurancang, jempol, nuwun sewu utawa nderek langkung, nyuwun pangapunten, matur nuwun, monggo, injih, ngapurancang. Iku patrap nalika ngadhep marang wong kang dikurmati. Jempol kanggo nuduhake papan utawa barang kang adoh utawa cerak. Uga kanggo ngacung nalika ana ing pamulangan kelas. Nuwun sewu utawa nderek langkung digunakake nalika lumaku ngliwati uwong. Nyuwun pangapunten kanggo njaluk pangapura menawa luput utawa salah. Matur nuwun nalika diparingi, monggo menawa ngajak utawa ngaturi. Injih kanggo rembugan. Prayogane nalika rembugan disisipi tembung injih, injih, injih. Aku kawula Ngayogyakarta ngajeni.